tansah piraringan rahayu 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 wilujeng boten mangke aras napa kanthi gemah ripah loh jinawi tata tentrem tur raharja. Oke yuk sik menika taksih wonten malih saking pujangga kita badhe nyuwun doa restu dumateng Gusti Kang Murbeng dumadi. Mugi-mugi kanthi kaleksananipun seni budaya wonten dalu menika pengerawitipun yoga-yoganipun seniman-senimanipun sageta wilujeng slamet wilujeng rahayu wiwit dalu menika ngantos salaminipun sedaya kawula dipun suwukaken idi pangestu dumateng para pamirsa sedaya. Amin Allahumma amin. Lan ugi saking pujangga kita ugi nyuwun doa restu dumateng Gusti Kang Murbeng dumadi. Mugi-mugi para pamirsa para masyarakat dusun dhuwur sageta wilujeng slamet wiwit dalu menika ngantos salaminipun sedaya kawula disuwunaken ridhanipun Allah ugi syafaatipun Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi nyuwun tambah pangestu dumateng para pamirsa sedaya. Lan ugi saking pujangga kita nyuwun idi pangestu dumateng para panjenengan sami ugi pengerawit saha para sinoman para penawit para yoga wilujeng slamet boten wiwit dinten kansunipun boten wonten aral setunggal nyuwun tambah maju dumateng para pirawuh sederek sedaya ugi ayo lan kanthi kita nyundhur sepunika para pamirsa sedaya kemawon wiwit awal antos kinmangke sageta rahayu wilujeng wonten menika boten wonten aral setunggal. Amin Allahumma amin. Sedaya kawula tujuan lan maksudipun nyamung nyuwun pangestu, nyamung nyuwun slamet wilujeng, nyamung nyuwun ridho rahayu, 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 rahayu. Matur nuwun dumateng Bapak Pujangga kita menika matur suwun sanget nggih. Ya Mas Ari, Mas Santo, Mas Man dan Pak RT. Nggih. Siap. Matur nuwun wonten dalu menika pamirsa sageta ngantos tuntas kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalis lir ing Sambikala. Hei yo. Ya. Kalem le kalem ya
Iya, iya. Yun sewu dumateng pawon pamirsa. Sasampunipun ampiak-ampiak barongan dipun dalaken menika mertanda. Pagelaran dal menika enggal kita milai kalawiti mbok bilih saking pranata adicara saking panitia wonten kekilapanipun wonten kekirangipun baik menika saking tata krama basa maupun pangucap kawula nyuwun pangapunten ingkang sakadhakanipun karo pribadi wonten lepat matur wonten kekilapanipun kawula nyuwun pangapunten dumateng pamirsa ingkang badhe amirsani sumangga ngantos tuntas ing adicara wonten ing dalu menika kanthi sesanti Jaya-jaya Wijayanti kalis nirang sambikala sumangga matur suwun matur sembah nuwun
pundi wiragane kaya dene lalati rasane ingkang mawe katamane rasa ora katon asaku mau ayo we panggilan kami tujukan kepada Pak To di Suwon Rumbuk mriki.